Cuk. Oi, Ora rime kok. oh. Jangan sepedamu. Wis tak sakang lho. Kok lemes rasane jane. Aku arep ngarit. Ojo ngarit sik. Piye? Mumpung enek kerjaan timbane kowe ngarit, Oh, kerja dhisik. kerjane apa? Lho, mengikuti sampah iki. Ono lho, me RT apa me sapa ngono lho, garek jipuk tok ono. Siap. Kuwi tenan kuwi ya. Tenan to, iki nyapu ngapusi to. Tenang engko tak bayar wis to. Mau bayar tenan? Oh, wis. Oke, Lang satset pokoke. siap. Kerja lah. Gue beda apa mlaku? Beh, kok iya cek takon. Lek ora ngalor kono sepure gon rene. Aku ya lemes ngrasane. Toh. Lek gua sepur aku jadi njal sangune no. Beh, masalah rang mosok urung kerja wis njaluk sangu iki. Opo lho iki? Beh, Jarimu mau kon nyewa sepur. beh kok kebangetan. Ya kita budal kono lho. Beh, wis malah kesuwen iki kok. Siap, Bos. Jalan mudah. Ya MRT ngendi iki? Ora kenal. Hei, Nyapa? me Pak RT ngendi? Ono lho. Nang ngendi? Genah apa ora we? Cah cilik ora percaya to. Ora percaya karo sing kuwasa, ora karo cah cilik. Mbok karepmu. Tak balik sik aku. Wah, Ya ini kok mek entuk koyo semene iki, Beh. wis elek nelongso. Ya tak kesemangko. Lagi konti le. Bah suwun le yo le, Nggih. aku luwe le, gak mau le. Nggih. Suwun le sitok aja le. Nggih. Oh le suwun le ya. Nggih. Yo. Kudune nek sing gawe panganan, nek ngene iki enggak sida mati. Alhamdulillah. Lek gento ke. Arani lah. Blok. Entar. Dalah. Iki yo. Gondok kok tabrak iki. Ora rime yo. Ora mangan lho. Lho iki. Sekarang mangan pangani lo. Enggak mangan lho. Lah mangan lo. Dipakani apa? Jero ora mangan. Berarti ora mangan iki. Ora ngerti mangan. Ya men, Niki arep ndi awakmu? kok yane luwe pisan wis. Luwe untuk semono iki lho, Man. Ya sing kok kaya no. semono lho untuk piro lho 5.000 rene. Lumayan pisan. Lumayan gitu apa 5.000. Tuh. Aku arep tekok. Kate kok apa? Le. Kok me Pak RT. Ngendi omahe? Wah, lah memang mubang-mubang koyo wong gong golek mem Pak RT to. Aku enek petung penting kok karo Pak RT. Ah lho, kowe iki pentinge apa ngono lho. Ning geblangkra apa golek Pak RT bareng. Tak didoi. Halo. Awakmu ngalor nang perempatan ngiri, ya to. Nek omah tugu banteng sandinge pas. Omahe kono kuwi. Lek renek berarti wonge ngarit. Genah apa ora to, To? Tekoni tenanan kok. Piye to serang genah iki lho. Aku ndudoi apa enake lho. Lek wong padha ora duwene padha babune lho. Omahe kae lho. Ya apa lah aku untunge ngapusi awakmu lek. Ndang paranono timbang selak magrib. Bojone wis nang omah ngene iki. Kok lek ora nek bojone kowe bingung arep golek ilik. Soale lawange menepan. Walah, tibae omahe kono. Iya. Ya wis, tak parani sik.
Lah. Kok genah apa ora ta jane iki? Lho genah apa ora ta jane cah iki? Oh.